Bakso. Priye ta urung-urung kok. Aturakan suka ngerawuh Pramiar sokakung putri Prosederek sami meriksani Larasi budaya jawi Uyuh
Mas Lea. Lejan. Tenan pora kowe. Kae lek lampune kae mati. Lek, hei. Lampune. Ben.
Jujur. Action. 1, 2, 3. Nang jopo.
Diwonge. Wadul yo wadul. Anteng. Man, surupan. Cidot. Apa telepon? Kalau telepon nggih. Karo. Man. Adong-adonge kok coba, Man. Mak, aja nyuting nyong alga. Kira kayak kembang-kembang bora jajare main api. Ciki ge, ciki ne. Orang sekolah malah kesulitan.
gak sih hilang.